Ngono ki danyangin dipisangi dokuan apa gak muring-muring pano niki. Tapi sing ra trimo ya panggah. Akhirnya jaranan aja bar tenan kok. Akhirnya bubar kan Pak. Bubar. Lah wong yo sirane sing ngabuye bener bubar nepano padahal wis magrib sore kuwi wayahe. Magriban kuwi mesti bar ngono lho Pak no. Maksudku organisasine lho terus pedho. Oh lah ngono lah aku lek kowe muni organisasi aku rada paham lah kowe muni jaranan bar wis magrib mesti bar Pak no. Lagi ngedong ya. Organisasine sing bar ngono. Termasuk gemak barang niku berarti. Mboten mbrengkala aku sapa. Pas aku ndeketan bisu sare Gunawan sapa. Asupar. Sing sik enek yonine barongan iki ngene Gunawan Pak. Senes no. Mbak Juru. Napa? Dinati Mbak Juru. Mboten medune teng mriku. Oh, Soale pan Mbah Juru pun sedo. Tapi karo Gunawan mek disempetne ning Cek barang ngene kuwi. barongan tenanan maksudnya pone dijikokno dilebokne ngene Mas Budi ngono. Apik. Ora usah. Enggak cakok ngene mlebu Ngono dileboni anune barongan perintah daya welek to Mas. Mboten. Tampange wis serem kok. Lah iki ora barong tampange lho nek koyo barongan wis. Ndang lek guyu samangan Mas, ha? ben aku wis beyek kek Mas iki wis gak kuat aku jan. Ben aku wis bek soalé. Beken malah kocok. Soale dek wingi enek petunjuk ngoten. Nek dijikok di benigo Mas Budi no kira-kira ya ben barong ae. Tenagane kurang jalan. Nggih, Nek bareng malah kuat nih ngomongke. pentas mesti ngateli urung teko pinggir mlebu gak Tandha dhisik. Aku kudu tak tau tak gaju ya. Alah gayamu. Sejene kuwi lek jalan kuwi ana angkane. Kok wis nemen dan diungkon. Lah, ya sing bener ya aku kuwi. Lek ana angkane kira iso adi kan kancane lembaran kono. Iki rongko ya aja berorganisasi mangging wae. Lah ya cara ngene preso adi karo kancane. Sarene ora ana angkane wis kowesel iki kok dingge urut ora enek terus no piye lah ngono. Kowe mangging wae kok pengen bayaran nek ngono. Ngono Pak Noy. Ngono sok ya senen ono. Kekurangane wong-wong iki dikumpulne. Kurang apa? Wis genep kok kurang iki. Lah Budi kurangane ya kurang sak nyawuk kuwi kok. Kakean apa kurang? Kurang sak nyawuk. Rokok ora nonton ta sik kan niliki rokoke Pak Dukun. Ya gre. Aku sing wis entek iki. Ku tutupno Di. Alah kok enek-enek ae. Ku sing nyemut aku sik Di. Ku bar kuwi awakmu. Ndak teman aku rokok iki tok walah yo anke pengen kretek lho. Ora usah, aku iki rokok konoan ya moh. Kuwi lah aku lho jal. Ora, wis Ditel wong lho yo. eta ya ben aku ditel aku. Ketoke ngono ya pelit ya. Mana rokok. Lha mbok pangan ra apa-apa. Golekno gedang ya. Tak ulune kok. Kalau mana ndang lho. Piye? Sitok ngene. Alah ora iso. Tak pengen ya tuku dhewe saiki wis padha kambunge. Iki lho ijo akeh kok tuku piye to yo. Ora ngene iki saudene berapa? Tak ijoli di Gak ora doyan wong dituku lho. dituku. Nah, pira saude? Ya nek ngene iki ya ukurane 5.000 sak uti. Ngono. Ndi duwe sik? Di. Kok tak wae sak uti. Ayo di. Saude. Kowe sak uti kene 5.000. Kinggo. Sik. Iki petonge ngene ya. Petonge. Rokokmu Alah wis tak pikir. Iki lek kowe nggonmu 5.000, kok kono 5.000 tak dhuwit nek wedan kok tak utang. Dia kan di hatimu lho piye ta. Oh, itu. Oh, alah. Kowe mboten ngono ora. Moco konangan jan. Wis ra kena diplok kotone jan. Ada. Malah cerdas lagi. Ini kebatin aku. Ntar kae sadil. Ayo duwe 5.000 tok le sik. Budi 5.000 tok le. 1 2 3 4 pangkamu. 5.000. Nyenyo iki lho. Pangkamu. Nyapo? Ya kono pangkamu. Yo sik tak duduke kok. Mini tak tekan ra. Iki tadi mung diceritane. Alah Bayu penggenah kowe. Ayo dan jejer kene tuku 10.000. Iki duwe wajib ana iki. Wong-wongan iki lho.
Oh, wis ditok. Iki wajib. Tepiti. Iya toh. Iya. Gampang kene duwe. Ya iki wedangen tak piro ya? Yo. Aku panggah. Cek rokokmu kari. Aku yo panggah kelan rokok rong muti ra gawe itu. Ya bangga kan. Kek. Wis Iki mau ngapain hitungan? Wis gawe piro? Berarti papat toh, lek papat di 12.000. Wah, panggah tak bayar ya lek tembur 2.000. Iki kelong rokok rong util bayar 2.000. Tuhan cuk, panggah dipae koe. Berarti Wedange 5 lho. Sese to. 5 Ya. gitu. Wonge 5. Wah 15 di mana kurang 5.000. Goblok ku ora mari. Kuk. Piro? Kamu iki. Lagi. 2.000. Kurang piro? Kurang 2.000. Cuk. Lah ngono jenenge aku wis mau waca. Kowe yo kena ta panggan. Yo panggan. Ye, kaleh nesu iki Pak. Kaleh nesu lho. Wis. Kelangan duit 5.000, kelangan rokok 2 util. Aku mek kelangan duit 2.000, 5.000 oleh rokok. Ya cek iso ngombe kopi. Ngopi. Dihapus ya Pak No. Piye? Mare sing dudu anggota loro. Kalau ki katukan mau loro mendari kok telu wis tak gir iki. Gir bang. Piye? Tak untak-untakane wong loro kan. Bangga ta? Pinter sapa? Pinter. Amare nek wong jowo melu ngombol. Lah turun ati katune awak dhewe ora penak. Yo iso anggota iki. Rapo Mosok bos. giro lu katune enak wong loro liyane gak katune. Akhire yo tombok. Mune yo oke aku dhewe tak hitung jiro lupa 5. Ya wis kaleh anu iki. 5.000 aku lek Rokoke rokok. cara Saudi karo 3.000 karo 3.000 tambah 5.000 8.000 ngombe wedang terus kalahku panggal 5.000. Yang penting yang rokok ngombe. Berarti aku kalahku mek pira wedange iki Iki 3.000. cocokmu yo ora Karo kalah, 1.000. Oh, berarti pira? 500 we. Alah 500. Ngene lho. Sing diru aku to. Ya bangga to. Sumete sik. Enak iki. Kaget. Angkeme iso diderit. Nangke sampean lho Pak No. Lah Bun. Heh? Ndang. Ya nyelek ora tekonya aku. Ora sampe aku, enak wong nang jobone anggota melu grombol nek kene mang to. Malih kitung. Mbane yo ora penak to. Peh, Anggota. enak iki rokoke. Suwirang rokok ngene. Oke, peh, kok meneh iki anak apa sih? Peh. Nah, Kita jaya nek sini di. lah gue tuku kono kalahku tambah nek ngono. Ah wis dhewe aku. Piye? Anak apa sih, peh? Rokok yo padha-padha karo kancane ya, Teh. Rokokku ndim. Kuwi lho nek cempitan kupingmu lho. Wah, jar. Dadi lebokne, Mas. Piye? Untung lu dilebokne ketune. Wis. Iki ikhlas ya, Pak ya? Ikhlas ya. Ah, sama iki. Tapi batine piye Pak No? Hmm? Batine aman iki. Gak piye-piye. Gak mati. Kopi 3.000. Rokok regane 500 bane ya enak seger bane. Rokok 500 ya bane iki. Kowe duwe sembarang sebagian yo wae wong dadi wae nompo. Iki bondo sebagian yo wae. Bukan milikmu. Milik orang lain. Mergo mohek gak gitu. Sing ngene golek kesalahan wong lanang. Yo ngene iki Wis iso lek kowe mati dhisik tak gene pecuran sing Jawa. matamu kuwi. Ojo Tinggi ngadeg ya di. Pecurane sing gere pecurane Pak No, ora juglangane. ya aku rokok Saudi kuwi esuk karo malaikat arep nggodakmu didang-dangi rokok kuwi. Jo.
Pakno kowe kene alam donya sesak nganu ngamalmu apa ngono. Engke rokok kancamu. Kalau arep digiat itu malah jangan. Ganggang. Lah kopine Pakno ya aku sing bayari ya an. Alah torok pangana. Karo jayane enak iki Pakno ben ya. Alah mau cocok apa ndak bayar apa enggak enak. Aku sesuai kok gak sabar. Santai Pak Nong kok darah dhuwur lho. Ra mungkin toh. Enak di saya. Ini wong ngosok. Enak iki karo jayane. Jayane depan aja. Wah. Meneh rokok 500 lho. 500 saya kok rasane iso ngene iki. Ora yo wis untung-untungan to. Aku lek kalahku mek 500 ki rokok iki padha karo nuku 500 ngene. Iso dirokokane judi. Iya, Ban iso udir. Iki nang tuku apa gawe wong ban. Kuwe. Kuku. Entah kira nek Amang kan ngomwetan babas nang lapangan dari rokokane Mbak Kaya. Nggo mulih tuku bakso. kene Radmi ngene lho. Akhire rokoke gak entuk malah tuku bakso. Tok mulih nggon ngene Mbak Pur. Dan-danmu lho ana. Gak wis terang. Ngono kancane ya ra kumujak. Wis nek kene wis dikerek kono jak bakso barang iki bongko kancane. Ya cacaté ben rada enak Tapi mesin. rang-rang dina ki suwira ngejak aku Pak Nang. Ya dia. Tau iki. Aku wis roh bocah elek-elek ini tak hindari aku. Mbakne aku kasut elek pisan. Wayahe jane. Cara kowe muni lek awakmu ketot eleke tau nelonan gak tepan awakmu. Gak ngene lho nang. Heh? Gak ngene lho. Enje sapa-apa ngono manci-manci masa gak ngono. Ya sing iso-iso ya karo anguk-anguk kali ngono ki tok ayang-ayang. Ayang-ayang. Oh tibane aku jek elek ngono. Dik manis. Nyampe ke wong elek kok mending aku manis sih. Mbah nyapa. Ora mensyukuri lek nguwai. Ya malah mencukuri po to kuwi. Manis. Lah supaya elek malah tak pangkat tak tompo manis kok. Ngono kan. Kowe manis iki kanggene wong akeh kok mendingan. Mbok tanduk aneh Pakno, Pakne cekake barang pangamu ombe. Gak ijik iki. Tengah Pak Nang. Tapi angete engko bayarono. Paling pengen tape Pak Nong. Asline pengen tampil. Lah yo tambah anget pesen siji engko bayarono. Aku kok melok nyanyi Happy Birthday to you. Oh, karo putumu sing ulang tahun. Lah awakmu ulang tahunnya kapan, Pakno? Wis dhisik kaya. Hah? Masa ulang tahun hari tuane masa gak ngono awakmu. Dirayakne nang Pak. Dirayakne gak sekali ngono lho. Arep eserku ya tak rayakne bendina dititili wader pari ya gak iso nglumpuk. Oleh tukurotin etan kono murah Pak. Alah ora tambah duduwi. Roti ngene kok ya panas dalam. Kepan bareng-bareng nek kene. Kowe lek ngekeki jenang susum arep njaluk ijo roti ngono jenang susume urunane kom Ya ora apa-apa to. Kowe arep njaluk ijo roti. Piye Pak Nang? Kadang ora. Kopine tak tuyan iki. Jek Lagi Jadi wis mentek. ini Gawasku pesen sitok bayar lho. moh 5.000 gitu tak. wis pedhot. Dan perang-perang dina ora petok aku. Alah pancen aku ngindar. Cardi Chanelo Arvin Hojari. Yo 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 yo. Yo. Sebuah cerita kehidupan di desa Desa Brenggolo di pinggiran kota. Pak Ngetuki di Paidi dan